iya no. Aktif terus no. Nek ra ngono lho to. Iki penerusnya Blora Mas Adi, tekok Blora sing gundul kan payu aku. Wah, manemen, Mas. Wong wis payu suwe kok. Mungkin sak wis dadi putu. Kok dadi cicit ya. Di kakak aku kok. Wah, jane di mampu ning Mas Sejarah. Parah kena lah. Wah, kok sudah siji wae, Bang. Ade yen rumah-rumah. Dereng kula jahit niku. Oh, dereng. Sing polos kabeh. Parah e. Iki iso mabur, aku mau iki parah. Makanya gabung nih. Ya sing jujur kae lho. Wah, iki dhuwur iki kok. Tenan iki. Ini sing jujur kae lho, Mas.